Nggih, masuk kencing, Mbak. Sudah kencing. Nggih, sehat. Nggih, lumayan Jadi alhamdulillah. mang awake panas. Nggih, greges. Matenku danak kepanasan. Lo melantalo aja diudani lo. Lah nggih. Nembang napa nih? Napa nih? Napa wis sembarang gending kenek, lagu kenek, langgam kenek. Napa Mbak? Ya. Napa? Gendingin napa? Mboten. Napa gebukas moro? Mboten jane sampean kate tak jak duit. Elo, jangan. Nanti kendangi kan, Nanti kendangi aku jangan. Garingan gak apa-apa. Ya bapak belur bapak. Ya ndak pena nek garingan gak nak pelumasnya. Sakit. Napa, Pak? Kembang kopi. Oh, kembang kopi, Mbak. Masuk niku enak kembang kopi yang menten. Wis Cih. mari wis tindangi kopi tak tundang. Napa ning? Niku wae terus sing Kembang kopi yo dados adi laras. Sami-sami nih